10 bunder sebanyak
lanjut dikei asmo akhirnya cacai selas perkoro kan kudu diwoco disinaoni benerti karo awae diwi ben paham opo to iku kakang kawah opo to iku adiari-ari sopo to sing sinobit ananing sedulur papat sinorwedi limo pancar enam rogo sukmo lanyo nyowo diwaco nopo diwaco diwaco nek diwaco pingkono yo wah akeh lha aku sing loro telu papat limo nggih yo ora apa-apa ning sekilas mawon nggih enten ingkang tau wontenipun disebut kastubane ngeratu yaiku entening banyu ketuban kaping pindho ananing adi-ari-ari yaiku ananing ari-arine si jabang bayi siji wujud banyu kastuban kawah loro ananing sinebut adi yaiku wujuding ari ari banjur ana sedulur papat sinawa wedi yaiku dulur sing kembar papat iku yang dikaji dening panjenengan yang Kanjeng Sunan Kalijaga wonten ing pituture ing dituwanci mengke enten wejangan niku nggih diulang niku saking ya Kanjeng Sunan Kalijaga khusus mangke niki yang gunang rumiyin yaiku entenipun alwamah siji loro amarah telu sufiyah papat mut mainah iku sing sinebut sedulur sinorowedi dulur kembar kembarin si jabang bayi banjur entening pancer nyenoko jati diri kang sejati ini wujude yo si jabang bayi entening banjur rogo dan ini antara sejati ini dan wujuding rogo itu ternyata beda pancer iku ngono sejati ini lan ana raga minangka wujud nyata nyatane raga banjur sukmo iku sing endi kudu dingerteni kudu dipahami matur-matur entenipun nyawa disebut roh indofi kan dadi urip dadi nyawane kula jenengan sami sehingga raga iku mau iso urip wis lair si jabang bayi comel sekabdane wis dumunung dadi siji nang gone si jabang bayi kakang kawah manjing ana ing alam sinebut awang-awang yaiku manjing ning alam pikire manungsa pananen nane manungsa ari-ari sakmatone dipedhot dibalekne ana ing bumi manjing ning ragone manungsa kakang kawah kang dadi urip-urip ing panganen nane manungsa wontenipun ari-ari yaiku kang nyukupi apa kang dadi kebutuhane manungsa iku mau si jagan dayi iku pituture wong Jawa maca entenipun Al-Qur'an Qadim lho bakno sekabehane wis ana nang awake dhewe dhewe ketoke ning jaba gak nomo ning pangan ning manungsa enten ing adi-ari-ari sak temene ya wis manjing ning jiwa
tenagane manungsa kang nyukupi ingkang ndadosaken napa kang dadi kebutuhan si janggan bayi den cukupi. Enten ing kawah ali-ali sekabene saking saning Gusti Pangeran dan ingkang Maha Suci saking saning Allah Taala dan ingkang Maha Agung. Banjur lahir si konang jagan bayi 10 jangkep utuh ning ketok siji enten ing raga nyata niki ning nek diuncek njeroning kapan. Mantan-mantan sepasar dino sepasar ye, liman dino banjur nek kulon dengan sami ada ting kita sedaya niki wong desa terus dipun paringi asma di asmai dening tiang sepuh kekalih minangka pangeran katonipun minangka pepundening si jagang bayi. Mula karo wong tuwa aja wani-wani kok wong tuwa kuwi jenenge pangeran Katon sing kolongen kang sampun disampaikan wonten ing dos pundi dadi anak ingkang soleh lan soleh salehah. Aja wani-wani aja pisang-pisang wani mbantah nek diperintah aja wani-wani bangsuli nggih. Nah, ini Al-Quran jangan kau katakan kata-kata ah bus dan sakti turuti membentak marang wong tua aja sampai marangi artine wong tua. Wong tua iku wujud nyoto pangeran Katon tumrape anak itu nggih. Alhamdulillah untuk kepanggih niku carane maca Al-Qur'an kok iku diwaca awake dhewe diwaca nek wis kenal iku kabeh akhire sing perlu diwaca dening ananing sejatining manungsa iku ngono sejatining si sifat sing aran awake dhewe iku ngono si sifat. Iku sifat papat. Nah, sifat papat iku kan aran sejatine awake dhewe. Yen iki kajian kang langkung mendalam untuk dinten nggih. Mungkin ora tutup nek iki sing dikaji tok nggih. Sing baku entening aja terus jenengan wasumelan yang ora iso maca Al-Qur'anul Karim sebab napa wis tuwa-tuwa kok maca Iqra iku sing marai sing ora paten. Nek sing diwarai ku kira-kira klatene nggih. Sing marai klaten, sing diwarai klaten ning sing marai sing ora paten. Walah gawe koyo ora iso-iso tombang. Nek wis ada PM kudune sing marai. Nggih, mohon boten sama semelan nggih. Untuk terus piye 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 iki piye la iki piye. Akhire mbok ora jawab. Rasa ngono nggih. Disemangati diwaca awake dhewe kanthi entening ilmu koreksi diri muhasabah. Diwaca terus awake dhewe terutama sing diwaca iku sifat-sifat ing dhewe kelakuan-kelakuan ing dhewe watak ing dhewe tumindak ing dhewe prilaku ing dhewe bebudene ing dhewe sing endi kira-kira kok elek ora pantes ndadekake kualat tembune wong Jawa ayo didoi dicedhak. Kula jenengan wis ngerti nggih kira-kira iki pantes lan ora.
apik lan Allah kula jenengan iki wis genah nggih Bu nggih. Tenan yo. Sebabnya kula jenengan iki terusin pun mu'ala. Mu'ala itu apa Bu? Balek. Masa wis mbah Bu balek. Sedaya pun balek nggih. Berarti nek pun balek niku pun benah. Lah wong kang bener iku tandane iso bedakake api lan Allah. Nggih. Sae lan ino pantes lan mboten. Ngerugekne lan nguntungne. Manfaati lan uga entenipun ngerugek nih ini aku sedaya kan sampun genah dan ini genah ayuh iku di waca awake dhewe tumindake budi pekertene kekarepane sifat-sifatnya kelakuan itu di waca aja sampai tumindake perkara ikan namun iku carane waca Al-Qur'an Qadim minangka dasar kemawon ngakon rumiyin diwaca kelakuane dhewe-dhewe watake dhewe-dhewe prilakune dhewe-dhewe tumindake dhewe-dhewe sae iku sing dhahir lan ingkang batin sebab niku wau pituture nek dhahir jelas ketok nggih sing batin sing boten ketinya berarti sing ditambani ati. Ati ini sebab ati iku pusat punjere enten salah setunggal iku dawuh nika apik lan Allah ning manungsa iku gumantung ana ning segumpal daging. Segumpal daging iku ya iku ati. Yang atine Allah mongko bakal Allah sekabehane. Yang atine iku becik mongko bakal becik sekabehane. Mula saking menika ayo atine dipaham bani ben dadi ati ingkang waras kanthi maca Al-Qur'an den angen-angen sak maknane kranten kula jenengan sami ora iso maca dewi ora iso ngangen-angen sak maknane ya itibak pitutur-pitutur luhur para alim para ulama para kiai para guru-guru ngaji lan sak piturute isone kan mboten nggih. Lan ugi entenipun maca Al-Qur'an Qadim yo uripen dhewe yo watake dhewe yo kelakuane dhewe yo karaktere dhewe. Nek wis ngerti elek ayo terus dimareni banjur dibagus, bagusi ditobati. Nggih niku ingkang sepindah dene penjabaran bab anane maca Al-Qur'an Qadim yo anane awake dhewe insyaallah ing titi wektu ayo limpun nggih ing titi wanci samangke.